Sugeng siang Budi lan kanca-kanca, kula Stefanus Aditya Yudakensia, kelas 11 MIPA sekawan, nomor 303, badhe maragakaken sesorah Ketua Panitia Gafes. Sumangga kita pirsani. Sesorah Ketua Panitia Gafes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, Bapak Ibu Guru ingkang kinurmatan, ugi para rencang-rencang lan para peserta Gafes ingkang kula tresnani. Sumangga kita sedaya sami ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring berkah pangestu dumateng kita sedaya sehingga kita saged ngerawi adicara lomba Gafes punika. Para rawuh ingkang kula hormati, ing mriki kula minangka Ketua Panitia adicara Gafes punika ngaturaken matur nuwun ingkang saageng-agengipun dumateng Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru, lan peserta Gafes ingkang sampun kersa dumateng ing adicara punika. Kula ngajeng-ajeng supados adicara punika saged menehi manfaat kangge adik-adik ingkang derek adicara Gafes punika. Mugi-mugi adicara niki saged mlampah kaliyan lancar lan saged menehi berkah kangge kita sedaya. Para rawuh sedaya ingkang minulya, cekap semanten ingkang saged kula aturaken. Mbok bilih wonten lepat anggen kawula matur ugi solah bobo ingkang kirang trapsila. Kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Nuwun, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.